Kula ceritani Alkisah wonten manuk. Manuk. Aja guyu, kula serius. Bahasa Indonesia napa? Burung. Ha, burung ae burung. Wonten burung. Burung. Sik talah. Burung emprit. Apa ya bahasa Indonesianya ya? Burung emprit. Ya. Burung pipit. Nah, wonten burung pipit, kalau kata orang Jawa itu manuk emprit. Wonten manuk emprit niki bendinane biasane niki zikir terus nang Gusti Allah. Setiap hariku zikir terus nang Gusti Allah, zikir terus. Manuk niki wau setiap hari itu berzikir. Suatu ketika manuk niki wau tidak terdengar zikirnya. Gusti Allah niki gak kerungu manuk niki zikir. Malaikat nggih mboten kepireng burung napa nggih? Basa kramane manuk iki napa, Bu? Cek enak ngoten lho, napa? Beksi. Persi. Peksi. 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 Besti. Basa kramane napa, Bu? Peksi. Manuk ae. Nggih pun manuk ae. Kula diseneni ambe ibu-ibu ngarep wis manuk ae manuk. Nggih, Bu. Nggih. Nah, burung emprit ini, Bu, manuk pipit, manuk emprit ini tidak terdengar zikirnya apa nggone Gusti Allah. Ya Allah, kok burung niki kok mboten kepireng zikire nggih? Kok kula engkau bermunajat kepada engkau jarene Gusti Allah ngeten sik entenono engko lak awakmu lak ngerti dhewe penyebabe engko manuk emprit niki engko tiba-tiba moro nang gone aku dadakno Bu manuk emprit niki ndonga nang gone Gusti Allah moro nang gone Gusti Allah. Allah ya jenengan niki yo napa kula gak terima kalian jenengan jenengan niki terus sayang kali kula. Kula gak ada sarang, sarang burung, kula gak ada panggen tempat tinggal, tapi engkau kirimkan angin, angin sing tiba-tiba ngewes sarangi kula sampai sarangi kula hilang, sarangi kula logor, ndoke kula ajur kabeh Gusti, jenengan berarti gak sayang kali kula. Ternyata Bu, kenapa Allah mengirimkan angin? Ternyata Gusti Allah sanjang nanggone manuk emprit niku wau. No. No. Dalem ngono lho, Bu. Ayo, no. Aku ngirim angin. Awakmu nek ngerti sadurunge angin tak kirim, ana ula kate mangan awakmu. Akhire tak kirimkan angin ben ula niku mau mobat mabet gak sida mangan awakmu lho. Sesuatu yang menurut kita niku tidak baik, awak dhewe gak seneng, ternyata Allah mencintai kita dengan cara yang lain. Paham, Bu? Paham. Dadi Gusti Allah ngomong nang gone niku wau, "No." No. Mangkane para manuk-manuk ingkang kula hormati, dicoba Gusti Allah model napa mawon, jenengan langsung marai nang gone Gusti Allah.